Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Sakit lakon sinduan jolan klik seringan di bekas yang uki dalam rangka monok dalam rangka si enak motong tak ewan ada naon ulang tahun ulang tahun Ibu Rosi Surfian. Iya, semoga panjang umur, sehat selalu. Pokoknya tambah rezeki nih, tambah rezeki nih kata sehat nggih dipun paringi umur ingkang manfaat dipun paringi barokah ya Mak. Amin. Besok ben anggap meneh taun ngarep. Taun ngarep. Pokoke dongane sing api-api. Iya, heeh. Niki kabeh. Kinten-kinten ngrasakake lagon apa mboten iki? Lah ya kok mesti njaluk. Beres. Nek gak salah nang ngene sing digagas. Lu ngawel pokoke nek durasi. Ya semoga tur tahu-tahu paringi langgar dunia ya. Betul yang bilang. Ampah mesra lokok memang
Nek sing kelingan bermasalah, nek baru aja senengin.
Kado sedereng ini. Nggih, monggo. Ya dipun paringi timbang monggo. Ini pun di RG ngebawa belakangnya gatel. Udah ngilangin deh belakangnya. Orang ngobrol mepe ya. Ya laku lawas itu kumpul gemer monggo. Thank you.
yuk. Oke, oke.